Kali ini nyari keong sama ikan di sini. Nah. Nah, lagi. Hup, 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 hup. Awas. Wow. Duh, salah ke pinggir iki. Tabrak motor. Nari keong sama ikan. Patos bril, ora empuk. Bril, empuk patos wi. Atos, tor-toran lo. Kena anu. Apa? Di. Ah, raket tok. Hilang. Petang raket tok. Kelayangan. Sawah. Boleh. Dik nih, dik. Nang jero. Jero. Eh, jene jero. Nah, jero nek ana ulone lho. Ana. Kasih apa ke? Eh, sudah dekat sawah Dika itu sana, sebelah sana. Sawah Dika. Tapi rano keongnya adik. Alon-alon kok nek ana beling lho, nek nyoblos. Iki urange wakeh. Urange kene kok. Urange wakeh iki. Ndak apa? Wis padhi sik. Apa? Ha. Iwa isa uplit. Iya. Kemarin airnya banyak, ini sekarang sudah surut. Wah, melangkah jauh. Coba di nganu pil. Cil-cil iki wae lho. Perayaan. Motore. Ini
Untuk keyang ora mau. Mosok. Sing enak sing cilik-cilik keyonge. Sing gedhi keyong emas e. Ana becak gedhi men iki. Mantep. Iwa iso mlaku di sikil. Iwa e mabur. Di ndak ae. Mabur petat paling gitu. Pak Dudut. Lho balik nang rono. Eh dikam malam berono. Hei, aja dada. Kuwi. Dika. Aja dada sik kene-kene iki. Aku sekali sero lase kito sak meneh. Ndopo? Apa iki? Wene tenan po ora. Udang Dika, entuk udang ning kene. Malan. Diudange ono ning ambek. Mayan nang kulkas karena ana udang budi gede, udang beku. Kok tinggal kok gowo nang. Jadi tinggal. Gowo teman-teman dhuwur ae kae, ana masalah. Nah. Sambil nengok sawah lama enggak ditengok. Digarap sama orang nih, nah dari sini sampai sana nih ya lumayan sih, ukuran 9x15 ini enggak ada orang lain. Kembali lagi sana sama Dika and friend. Wah, ini jalannya sangat lebar, ini ada 5 meter. Rana beri nganu dan lebar 5 meter, kalau nggak salah ada 5 meter. Nah ini aku tuh udah kuatnya di cili-cili. Cilik gede ning omah. Saya ning kulkas mamamu beli mu gede udang bagu. Ndi ya dene? Niki ne tak cemplungke. Oh. Cilik kok. Ki ana udang iki lewat mong. Wel. Kiyo mlebu. Yo buku. Oke Dika. Hei. Dadah.